Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey rek, ya apa kabare? Alhamdulillah awakmu kabeh wis gabung di channel pembelajaran Basa Jawa online bagian 1. Saiki awakmu wis kelas 11 lan kelas 12. Kebeneran pas awakmu mlebu kelas 11 lan kelas 12 barengan karo pandemi ngene iki rek. Dadi sementara waktu awakmu gak iso ketemu kancamu lan guru sing mulang. Isoe ya pembelajaran online koyo ngene iki rek. Sakjane Bu Deti penasaran rek, awakmu iki rupane koyo opo saiki? Terakhir Bu Deti ketok awakmu pas balekno rapot, kok ono sing rambute wis padha warna-warni. Sing lanang rambute wis gondrong sampai raine nggak ketok. Terus sing wedok padha glowing-glowing, kok koyo padha raup gawe skincare kabeh. Sing tambah kucel yo akeh, koyoke wis stres di omah dikongkoni ibuke tanang gawe tok. Amarga kelas sing diajar Bu Deti iki padha karo sing Bu Deti ajar pas semester wingi, jadi Bu Deti rasa kabeh wis padha kenal lan familiar karo Bu Deti. Gawe pembelajaran online saiki, awakmu iso hubungi Bu Deti liwat media sosial, yaiku iso di nomor WhatsApp ndek kene iki. Lan iso follow Instagram Bu Deti ndek kene iki rek. Bu Deti bisa njaluk sepuro rek, lek misale ndek semester wingi utawa semester iki awakmu pas ngechat Bu Deti jawabnya rada lambat. Bu Deti ketok online, tapi kok nggak bales-bales yo. Kadang Bu Deti iku ngeluangno waktu ndek jam tertentu gawe balesi chat teko murid-muride. Soale penjalukane murid iku kadang macem-macem rek, ono sing takon tugas, ono sing takon nilai lan liya-liyane. Tapi insyaallah Bu Deti ngusahakno bales chatmu siji-siji rek. Lek ono lupute yo sepurane sing akeh. Saiki awakmu wis ono grup WhatsApp kelas dhewe-dhewe. Dadi Bu Deti ngarepno lek awakmu kabeh iso takon di grup kelas masing-masing, kaya koncone yo iso eruh informasine. Bu Deti seneng lek awakmu iso sharing-sharing liwat sosial media, tapi ono carane. Contone awakmu ono butuh takon-takon materi, awakmu iso langsung chat nang gurune. Tapi lek ate chat kudu duwe unggah-ungguh yo. Carane ngehubungi guru liwat chat yaiku sing pertama awakmu kudu salam, misale assalamualaikum utawa sugeng injing. Sing keloro sebutno identitase awakmu, jenengmu sapa, kelasmu teko endi. Sing ketelu tujuanmu ngechat iki opo, awakmu takon tugas utawa takon sing liyane, jelasno tujuanmu. Sing kepapat ditutup karo matur nuwun. Soale ono kejadian sih rek pas pembelajaran online wingi, ono sing chat gak assalamualaikum, gak opo, ujuk-ujuk langsung takon. Soalnya wingi ono sing ngechat kayak ngene rek, ujuk-ujuk ngomong, "Bu, save nomor aku ya." Duh, soalnya opo rek, sesuai Bu Deti iki akeh pol. Dadi kadang jenenge HP iki gak kena gawe nyimpen nomormu siji-siji. Belum rek HP-ne rada kentang. Awake dhewe iki dadi wong Jawa, ojo sampe lali Jawane. Wong Jawa kuwi manggul dhuwur unggah-ungguh. Sopan santun nang omongan ambek kelakuan perlu dijogo. Contone lek karo wong tuwa utawa karo guru, nggawe ukara panjenengan ojo sampean. Contone awakmu ate takon, "Bu, tugase sampean sing iku aku gak ngerti." Gantian karo, "Bu, tugase jenengan sing wingi niku kula dereng ngertos." Utawa lek awakmu gak iso gawe basa krama inggil, "Bu, tugase Bu Deti sing iko kula durung ngerti." Gak apa-apa rek, campuran koyo ngono. Pokoke awakmu ojo nyeluk sampean. Terus lek ngomong aku digenti kula. Unggah-ungguh iku mau gak gawe guru basa Jawa tok rek, tapi gawe kabeh guru lan uwong sing dianggap luwih tuwa. Semisal awakmu gak iso ngomong Jawa alus, mending awakmu gawe bahasa Indonesia. "Bu, tugasnya Bu Deti yang kemarin saya belum mengerti." Nah, saiki tugasmu kabeh yaiku nggawe paling titik sak paragraf cerita tentang opo ae kegiatanmu di omah lan pemikiranmu soal pembelajaran daring koyo ngene iki rek. Ojo lali, lek cerita kudu gawe basa sing apik lan pendapate kudu masuk akal. Ojo sampe ono sing takon maneh. Bu, gawe basa Jawa ta? Yo mesti gawe basa Jawa, iki duduk pelajaran basa Jepang. Ojo lali dikei identitas, yaiku jeneng, kelas, lan nomor absen. Tulisan ceritamu ning kolom komentar ndek isor iki. Ojo lali, kudu gawe basa Jawa sing apik, rek. Sing rajin garap, aktif ndek kelas Bu Deti, pasti nilai apik. Sing ono tugas terus dek pura-pura gak ngerti, pura-pura semaput, pura-pura hilang ingatan, pasti nilainya kosong. Lek ono pertanyaan, awakmu iso takon di grup kelas iki, rek. Ya wes, sakmene ae video pembelajaran basa Jawa bagian 1 iki. Muga-muga manfaat gawe awakmu kabeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.